Botarupa budaleng wadya gumuruh wis katana kirang-kirang joka tandang aja mangkah gagah kumrega tiru marta dosa moto siop do pangangka karyaning praja muri Suwarjo saya iya matur nuwun Mas Ayu iya ya lo oh kakakku mereka hirup barengah sebab tosioko doma karya karyaning lo kebarang kula matur saking keluarga besar jaranan campur sari Kudet Tirta dalu menika sesarangan kali keluarga besar menika sound system saking Mas Agus undang jos penak didengar ya ya oh ya oh ya oh ya oh menika putunipun Pak Su sopir Puran ya putune Pak Su Puran sopir Pak Su lo lah lo ya
Sita Solai anuju Brondo Wiwir sonder saja ing leter awe Sukarno mring para miyarsa sonder ale yang kumebar ing awak saka-saka ya saka-saka ya saka-saka ya goyang di jos saka-saka ya saka-saka ya goyang di jos saya oh la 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 Narsito soleh anuju Brono miwir sonder saja ing lender apit Sukarno kang para miyarsa sonder yang kumebar ing awak jamu godhong telo suwe ra ketemu bisa kudu cipta rasa suwe ra jamu godhongi pelu suwe ra ketemu cipta rasa Mas Wahyu Sone Mas Agus ya koyok kene iki. Lho. Pun ngantos kesupen lek tanggap mae iki lho. Pak Su. Lho. Ya lho. Lho. Lo, ye, oh la, lo, us, oh, lo, la, lo, to, was, us, lo, to, yeah, lo,
Gobrak ate master Kediri Timur Yudo ning Tratah Kuto Surabaya yang doa ayo lo lo ya lo aye lo iya yo lo ayo la oh iha ya wayang kuwi berasa ayu-ayu meneh. Lolo. Iya. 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 Ayo lo. Ayo Dok. Iya, Dok ayu ya tanah. Ayo. Mas Bayu. Kira pejaluanmu lagu gendeng sing kok karepe. Ya aja. Ya aja. Ayu lenggak jos gandos. Paribasan wekasan tresnaku mung trimo nyawa. Iya perlu kamu dengan
Wijayayu ora harus to jelek iki arek kene apa-apa. Siapa? Sapa? Sura kene apa-apa nah. Oh ngoten. Kula dijak napa dipecat? Ya ora mungkin tadi pecat to kaya ngono suarane kok. Kula dijak napa dipecat? Ora sampean dipecat. Lek wong sing kreatif mesti dipecat. Oh aja Boten-boten gojek. Butuhe kan ya rapi to lek kesenian iki. Nggih, heeh. Heeh, ora mergo duit ning seneng karo golek Duit. Nah, betul. Jodoh cah ayu. Tekan ndi? Nah. Iya. Sama ndak ngombe? Ndak. Ndak, ya wis. Udin guyang-guyudin. Aman Din. Ayo. Sik nali Pak, tekan ndi Pak? Oh. Natyana Ayo. Oh. Tresno. Rakutu duweni kapok tenang. Wedok iki becan piye. Iya. Go. Ya. Mas santai, wonge jel ora ngantuk. Mboten. Heeh. Aman. Heo. Yuk ah. Halo Mas Udin. Iya. Bulan aku tulung aku saiki kaline mi limbang itu pranyoto sisina bebaya batin tetane nanada tukulan sakala bisa anglile tegal sawae dikelebah matune biyen agaran rawa saiki dadi kutha
Sriatne a e a e o eh o lo lo ya oh lo
Kamdu Kesirah mumet ora bisa turu. Krimis sakrit Antem tresno mas muga antem wektu. Mikir butuhe, mikir pancene. Jur saiki bingung atine. Tolong adino mulai rono. Tolong adino beli kene. marai kangen Sing setino kanggo sapa? Sing setino kanggo wong liya. ya Sound System Mas Agus dari Banaran. Ya. La. Loh, loh, loh. Aus,